Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima uliq wal khatim lima sabaq nasirul haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim amma ba'd. Hadratal muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para asatid, ugi para sesepuh lan pinisepuh ingkang kita ajeng-ajeng barokah saha pangestunipun. Wabil khusus sahibal fadilah wal karamah panjenenganipun Rama Yai Haji Nurul Usman atallahu umrah fi sihah wa afiyah wa hafidhuhu min kulli balwa dunya wal akhirah amin. Panjenenganipun al mukarram Rama Yai Haji Marzuki Mustamar saking Malang ingkang kita tenggo-tenggo fatwaipun. Panjenenganipun Rama Yai Haji Agus Imam Sairuzi saking Babat Lamongan ingkang kawula mulyakaken. Ugi dumateng para kiai ingkang boten saged kawula sebat asmanipun ingkang sanget kawula ta'zimaken. Segenap keluarga besar Pondok Pesantren Ikhya Ululum ingkang kawula mulyakaken. Bapak camat beserta musbika Kecamatan Sekaran ingkang kawula hormati. Para bapak, para ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, semoga kita tansah lahirakan puji syukur wonten ngarsa dalam Allah subhanahu wa ta'ala ingkang paring pinten-pinten nikmat, pinten-pinten rahmat, taufik hidayah soho inayaipun dumateng kula panjenengan sedaya, sehingga ing wekdal siang punika kula panjenengan sedaya saged rawuh kempal wonten ing majelis ingkang penuh barokah fa insyaallah. Mboten sanes nderek-nderek hormat dateng haul ingkang kaping sekawan likur al maufurlah Mbah Yai Haji Abdul Mukti lan Mbah Yai Haji Muhammad Iksan, ugi para pengasuh Pondok Pesantren Ikhya Ululum. Mugi-mugi Allah subhanahu wa ta'ala manggenaken datang maqam ingkang luhur, datang derajat ingkang mulia. Allahumma amin ya rabbal alamin. Salawat salam mugi katur datang junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring bimbingan ugi suri tauladan dumateng kula panjenengan sedaya, sehingga saged bedakaken perkawis ingkang hak lan batil. Para bapak, para ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Salajengipun kawula sebagai mukadimah atawin pemandu acara ing wekdal siang punika, kawula mboten kathah matur ananging kawula badhe maosaken rangkaian acara ingkang badhe lumampah ing wekdal siang punika. Acara ingkang angka sepindah nggih menika al-iftitahu bil Fatihah. Dipun lajengaken acara ingkang angka kalih qiraatu ma tayassara minal Quran. Acara ingkang angka tiga wawasan shalawat Nabi. Dipun lajengaken acara ingkang angka sekawan wawasan surat Yasin. Dipun terusaken wawasan istighosah lan dipun sambung kalian wawasan tahlil lan doa.
Sambutan-sambutan merupakan acara ingkang angka gangsal. Sambutan ingkang kaping sepindah atas nama santri lan alumni Pondok Pesantren Ihya Ulum dening panjenenganipun Al Ustadz Khairul Huda SH saking Pekalongan. Sambutan ingkang kaping kalih saking camat Bapak Camat Kecamatan Sekaran dening panjenenganipun Bapak Yaslikan SH MM. Sambutan ingkang kaping tiga atas nama panitia ugi keluarga besar Pondok Pesantren Ihya Ulum dening panjenenganipun Al Mukarrom Romo Yai Haji Nurul Usman. Dening purnaning acara ing wekdal siang punika dipun tutup kanthi barokah doa. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mekaten rangkaian acara ingkang badhe lumampah ing wekdal siang punika. Salajengipun sumangga acara menika kita buka kanthi wawasan suratul Fatihah. Mugi-mugi acara ing wekdal siang punika senantiasa teriring rahmat saha ridha Allah Subhanahu wa taala, dipun paringi aman, lancar, boten wonten alangan setunggal punapa. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabil kiramil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shiratal ladzina an'amta. Matur sembah nuwun kawula aturaken. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita lajengaken acara ingkang angka kalih nggih menika qiraatul matayassar minal Qur'an ingkang badhe kawaos dening Al Ustaz Zainal Abidin saking Pondok Pesantren Langitan. Dumateng Al Ustaz Zainal Abidin wekdal kawula sumanggaaken.